Selanjutnya marilah kita simak bersama Mau'idzatul Hasanah yang kita mohonkan berkah pada Al-Mukarram Romo Kiai Haji Munir Abdullah. Kami persilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Para habaib, para masyayikh, para yayai, para imam-imam khususi, wabil khusus sesepuh bini sepuh Pondok Pesantren Al-Istiqomah wonten ing majlis menika pinarak Gus Arif Lukman Hakim, sedaya ingkang tansah sami-sami kita mulyakaken, para bapak, ibu, tamu undangan, wali santri, santriwan santriwati, jamaah al-khidmah, sedaya ingkang tansah dipun rahmati Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurulillah. Dalu punika kita saged sami-sami ngempal wonten ing halaman Ponpes Al-Istiqomah. Wonten sanes naming saperlu sareng-sareng zikir datang Allah. Sareng-sareng ngaturaken shalawat salam datang Rasulillah. Mugi sareng-sareng mirengaken wawasan manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an. Ingkang pertama tentu dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang nomor kalih ngholi al-mawfurlah wal marhum Romo Ki Haji Abdullah Mukti. Mugi-mugi kanthi berkahipun anggen kita sesarengan pikiran shalawatan lan manakiban kula njenengan sedaya dilebetaken golongan tiang-tiang ingkang selamat wilujeng bahagia pinjang pikantuk syafaatil uzma mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saged sarang-sarang mlebet swargane Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Sadringi kula matur nyuwun hadiah wawasan surat Al-Fatihah kaping sepindah kagem Ibu Hayatin binti Haji Abdullah almarhum ingkang saat tembi menika nembi ginanjar gerah wonten ing griya sakit. Mugi-mugi enggal binaringana saras, binaringana dangan sekeca kados wingi-wingi malih dibargati suratil Fatihah. Matur nuwun. Para wau ingkang kula mulyakaken, kala wau kula nggih sampun donga sakpore. Kula nate diijazahi kalih Pak Lik kula. Ijazahi nek kowe penulak udan kuwi maca donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina utawi Allahumma angzilil matara hawalaina wala alaina. Duh Gusti nggih monggo nak pengedunke udan ning tulung ampun teng mriki tong mriko sing tebih-tebih mriko mawon mriki jenengan paringi terang nggih pun kula waosak saget-saget kula mosok anger kula waca tambah deres kula meneng rada mendhu tak wacane tambah deres neh iki salah sing maca apa salah dongane ternyata pancen nggih nek dingendikake nika ana urid
anta turid wahum yuridun wallahu fa'alul lima yurid. Nek karep kula ngono ya jodan sik. Menawa karepe jenengan nggih jodan sik. Sedaya karepe nek pas enggak ada hajat ngeten iki nggih jodan sik. Ning karepe Allah iku sing paling mandi. Nek Allah kersane udan mbok kula sampeyan leh ndonga Allahumma hawalaina wala alaina. Nek Allah ngrasake udan nggih tetep udan. Mula wae terus Gus Arif Luqman Hakim nggih dimaknani jawah kuwi ja'a rahmatullah. Udan ki minangka rahmatipun Gusti Allah. Siji wektu niku disampaikan nek udan rahmati Allah. Ayo doti papak. Ayo doti karep ke bareng-bareng. Dalalah Abu Nawas niki begitu gremis udan piambek mblayung yuk. Akhirnya kalih santri-santri didelokke Abu Nawas jenengan ngawasi terusene udan rahmati Allah. Lanjengan kok malah mblayu sangka rahmati Allah, ngedoh sangka rahmati Allah. Kudune kan dipapak, kudune kan dijemput. Tapi jenengan begitu udan malah mblayu terbirit-birit ngiyuk. Abu Nawas ya kurang-kurang jawaban. Aku memang mblayu ke rahmati Allah, tapi mendapatku aku leku mblayu ki luwih tata krama. Sebab apa? Daripada ngidak-ngidak rahmati Allah. Wanek wis rahmati nong goni yang lemah tak idak-idak kan elek. Mending aku mblayu ngiyuk daripada ngidak-ngidak rahmati Allah. Terusi Abu Nawas. Mula monggo kula njenengan wis jiko ilmu Abu Nawas nek udan do mblayu wae. Daripada ngidak-ngidak rahmati Allah. Pun niki ja'a rahmatullah insyaallah mudah-mudahan tondo acara udan insyaallah acara diterima dene Allah. Allahumma amin. Hadirin ingkang kula mulyakaken. Kula niku wong nggih mikir-mikir iki pengaji opo. Udan-udan iki pengaji sing dawa-dawa selak kademen. Ya trimo adem ora apa-apa masuk angin. Apa yang cendak-cendak ya kok sawangane men. Wis ora usah neko-neko dalu niki delalah persis malam tanggal 12 Maulid utawi malam tanggal 12 Rabiul Awal. Tanggal pas lahiripun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula njenengan kumpul-kumpul mbah udan mbah ora udan anyep ora anyep diniati ati sing seneng ati yang gembira menyambut hormat atas lahiripun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngeten iki nek tengah Al-Qur'an kan nggih sampun dipun ngendikaaken. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Artine secara gampangane wong bodon lah. Nek entuk fadhole Allah, nek entuk rahmate Allah, tentune kudune ya bangga. Kudune ya seneng. Banggane senenge kudune ngungkuli daripada banggane senenge nglumpuk-nglumpuk ke duit, nglumpuk-nglumpuk ke materi, nglumpuk-nglumpuk ke harta benda ngantek entuk sak pirang-pirang. Pamane ngantek entuk 10 miliar. Pamane ngantek entuk sawah 100 hektar. Pamane ngantek iso duwe pabrik 200 pamane. Itu mestinya harus lebih bangga, lebih senang mendapatkan fadl rang rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Lah,
Sing dimaksudke fadhole Allah. Sing dimaksudke rahmate Allah. Tidak lain dan tidak bukan inggih menika lahiripun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Entuk anugerah Kanjeng Nabi lahir. Entuk rahmat Kanjeng Nabi lahir. Kanjeng Nabi lahir nggawa anugerah yang luar biasa, anugerah dunia akhirat. Ini merupakan satu anugerah yang paling besar. Nggih. Kula njenengan iso ana mergo Kanjeng Nabi. Kula njenengan iso ngerti sing apik mbek sing elek mergo Kanjeng Nabi. Bahkan ngerti halal haram Kanjeng Nabi. Bahkan sampai iso diparingi iman Islam Kanjeng Nabi. Nek iso ngantek mempertahankan iman Islame bejo donya akhirat yo Kanjeng Nabi. Ini anugerah. Nek wong sewu tanpa Kanjeng Nabi mustahil kula njenengan iso ngerti apik elek serarti. Halal haram mboten ngerti. Kula njenengan serah bakal iman nang Allah, iman nang Rasulullah dan sebagainya mboten ngerti. Apa maneh nganti dadi wong sing selamat bahagia dunia akhirat mustahil. Iso sedaya niki anugerah sebesar ini hanya gara-gara Kanjeng Nabi lahir di permukaan dunia niki. Mila monggo yang bahagia kita sambut dengan senang, kita sambut dengan bangga Kanjeng Nabi lahir wonten ing donya niki. Kanjeng Nabi merupakan rahmatnya Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Umpama Kanjeng Nabi tidak lahir ora ono tatanan. Tetep zamane zaman ngene zaman jahiliyah uripe wong menungso niki padha karo hukum rimba. Sing kuat sing kuasa ya menang. Nah nek ngeten iki diatur semuanya oleh Kanjeng Nabi beres kabeh. Diatur oleh Kanjeng Nabi apik kabeh. Diatur Kanjeng Nabi tertib kabeh. Rahmati Allah. Bukan hanya menungso, bukan musing Islam tok, non Islam entuk rahmati Allah. Bahkan semua makhluk di dunia entuk rahmati Allah karena Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing seneng, sing bahagia, sing bangga ngeluwihi senenge banggane duit-duit sing sak pirang-pirang. Duit sebesar apapun, seakeh apapun itu terbatas. Wah, duit motor mabur pamane 200 tuku nek pas besaran nang Demak motor mabur-mabur-mabur-maburan. Duit-duit miliaran berapa waktunya? Kula njenengan nuwun sewu diparingi umur dawa mungkin 50 swidak 70 100. Sapa sing dongake 200 tahun tak dongake. Kula dongake njenengan umur 200 tahun. Jenengan telelah diparingi panjang, mungkin keluargane sampeyan njuk donga, ya Allah muga-muga bapak kula ndang mati. Serah sanggup ngrumati. Ya Allah nuwun sewu niki cerita mawon. Kula antos nate suatu ketika niki ngengken santri-santri. Ene tiyang yang sepaimun sepuh, yang sepaimun pikun, yang sepaimun mboten iso diatasi. Akhire nyuwun kula yai, kula sederek-sederek kula, keluarga kula niki pun ikhlas nek bapak kula niki dikersakke dening Allah. Kula jawab sampean penjuk donga bapake cepet mati. Ah niki. Dadi niki dereng tuwa nemen bapaten kuat. Duit-duit, duit jabatan, duit segala macam hal batasan urip. Tetapi rahmatnya Allah, tuntunan tertipik Kanjeng Nabi, fadhole Allah, kula njenengan diparingi iman Islam, ngerti halal haram, ngerti ibadah. Niki sing ora ono tandingane, mergo iki kesinambungane yo dunyane ngantos dumugi akhirat. Allahumma amin. Kula njenengan cuman ngeten iki. Bareng-bareng kumpul, danutan tengok-tengok, maca shalawat, diniati memperingati hari lahir Kanjeng Nabi dengan riang gembira. Pasti ini tidak akan diabaikan. Niki ada artinya. Niki dipersani Allah. Dan ini ada nilai nih.
Ini akan membawa manfaat, ini akan membawa kebahagiaan dunia akhirat. Ojo dianggap walah mauludan, mauludan, mauludan. Ewu padune penggolek berkat. Alhamdulillah kalau nek tenggene daerah mriki sik ya Allah bangga, seneng melo ayem adem. Lawa awet pilang ya wis mauludan. Mintreng mauludan. Tekan teseh niki wau kula mampir teng kamar mandi nembe serakalan. Wah Masya Allah, kula nggih lirak-lirik. Berkati ana iwak era aku ya. Tak delok-delok kok ra ketok plastik tok wis tinggal wis. Nah, begitu duki ngene dempet masjid wis kabeh mauludan ngantek tangga mri mauludan kabeh niku berarti menyongsong memperingati hari lahir Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merasa senang ya Allah, kula kok dipun paringi tuntunan urip, dipun paringi kula duwe Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sing iso juru penyelamat dunia akhirat. Merasa senang. Niki nek wong wis arti mauludan senang billahi mizal. Niki kula critake sing ringkes mawon nggih. Ya. Fadilai muludan, fadilai kula seneng memperingati hari kelahiran niki. Terus pun di cerita ini nih. Rien malam Senin tanggal 12 Rabiul Awal Kanjeng Nabi lahir ini ku meh subuh, terontong-terontong sebelum subuh. Melane enten salah siji habaib gimana ku Habib Taufik bin Abdul Qadir Asgaf tenggene Pasuruan meringati maulid niki jam 3 dalu. Jam 3 dalu ini mauludan, mangkeh meh subuh serakalan. Sampai subuh selesai. Keranten detik-detik lahir Kanjeng Nabi pada saat malam niku. Dadi benjing sebelum subuh niki kumpul pirang-pirang semauludan. Baru salat subuh bangsul. Keranten mengenang ya Allah Rasulullah pian lahir menjelang subuh. Nah, begitu lahir Kanjeng Nabi, nuwun sewu. Jenengan mungkin kenal nek kula kinten kenal insyaallah panjenenganipun Al Mukarrom Abu Lahab, Musa Abu Lahab Al Mukarrom. Abu Lahab. Abu Lahab niki masih kerabate Rasulullah. Ketika Kanjeng Nabi lahir, nah Kanjeng Nabi lahir niki lahir ngene manakipe niku tengene maulid niku wa wulida sallallahu alaihi wasallam makhtunan biadil inayah. Begitu lahir Kanjeng Nabi niki lahir langsung sajidan syakiran, bayi jeting lahir langsung sujud syukur teng Allah Taala dengan kondisi resik bersih dan pun dikhitan. Makhula celaan. Nek sak donge wong lanang niku disunake celaan, terutama nek sedasa Muharram niku wonten celaan. Wah kula nate pas sedasa Muharram wah. Kula bismillah niat nderek Kanjeng Nabi celaan, kula langsung medal teng acara dosa laman enek sing ngelokke. Ya munir tak kayak bencong, mau celaan ada kayak bencong. Makhulan, maktua asuri, wis celaan, wis puput puser. Jadi ora usah di ketok pusere, ora usah sunat, ora usah didusi, mboten sabar sih. Begitu piyambakan rampung, mencorong dunia padang jinggrang, Masya Allah, seperti siang hari. Sampai gedung-gedung ketok kabeh koyo awan lah. Saat itulah Halimah Sa'diyah minangka budake Abu Lahab niki piyambake esuk-esuk tilik nek ana wong duwe bayi. Biasane kan ini dadi tradisi nggih ana wong duwe bayi tilik. Saniki yo kado-kado popok, niki malah ana sing kado pirang-pirang sepule pempes. Nggih. Untung sing dikado ora sing tuwa. Nah, mangkono nggawa apa begitu tilik melihat
jabang bayi Rasulullah ini wonge bagus, ganteng, lucu, wong ini ku pinter. Saenek wong tergagum-gagum piyambake langsung wangsul piyambake paring kabar karo majikane. Majikan, niki ponakane jenengan enjing wau lahir, kulo tak ajub, kulo gumun. Dereng nanti semurap bayi lahir kados ponakane jenengan. Puntah jenengan copi nilai emriko, mengkene semurap gumun jenengan. Kali ini saya melihat ada bayi secakep, senggandeng, setampan piye niki wau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab kados piyambake kados tanda tanya potenan. Moro diparani begitu tekan mriku sumerep langsung mati ini kados dene entuk es. Ya Allah. Bayi kok koyo ngene bagus e. Carane dililing kok guyang-guyu dililing rasanya adem. Ora koyo bayi niku lho sampean. Dililing malah nguyoi. Akhirnya piyambake karanten duwe ponakan sing kados ngeten iki medial langsung woro-woro teng tiyang kampung carane mamerke iki lho aku ponakku lho deloken tidak pernah ada seorang bayi yang selucu sengganteng secakep ponakku ra percaya tilik ana diwarak-warake disampeke teng wong kampung hei kowe urung tilik ponakku wah naruh pun aku kayak gumun sak Mekah sak nungguni kini renek koyok pun aku rano ora percaya tilik ano begitu nilai gumun ayo tilik ano rano pun aku dipamer-pamer ke piyambake seneng piyambake rasa ya Allah coro-coro nih kayak aku punya punaan seperti ini salah satu pun yang saya banggakan nanti songko senengi akhirnya Halimah As-Sa'diyani ki siji piyambake dibebaske saking budak. Jadi asal statusnya budak, zaman biyen budak niku ya pokoke ya sak senenge bose, sak senenge majikane. Iso didol nek memang tenagane payu. Iso dike permaisuri nek wonge ayu. Ya, sak senenge. Lah bahkan coro-corone diperlakukan sak seneng jenenge budak. Karena ten piyambake niki merasa aku iso reti pertama kali nek aku duwe ponakan sing ngeke ngabar Halimah As-Sa'diyah langsung piyambake dengan Mama, ya sini. Siji kowe tak bebaske saka budak. Kowe merdeka, bukan budak lagi, menjadi orang sing normal. Statusmu duduk budak meneh. Senang wis. Statusnya wis wong umum biasa. Ora iso didol, ora iso diperlakukan seperti layaknya seorang budak tidak. Sing nomor loro, sangka senengku karo ponakku mergo ibuke Nyai Aminah iki carane susune ora iso asine. Lah, iki tulung susonano. Wis susonano. Ken tetep sehat, ken tetep normal, ken tumbuh secara baik. Iki ponakku. Akhirnya saya itu piyambake wis ora dadi budak, piyambake iki mau nyusoni karena Abu Lahab sangka senenge diponakan iki menyongsong menyambut kelahirannya anake disambut wis budake dibebaske wis dikei susu ben dheweke iki mau tetep sehat ben dheweke perkembangane tetep normal. Nah niki wae ringke cerita gampange niki wis suwe ketika Kanjeng Nabi wis yuswa sekawan dasa, Kanjeng Nabi mandate wis medhun, piyambake entuk beslit dadi nabi lan rasul. Niko Allah taala dawuh teng Al-Qur'an wa anzir ashirotakal aqrabin Muhammad, kowe wis dadi nabi, dadi rasul, iki mulai kowe harus gerak, tapi gerakmu terbatas lingkup nang keluargamu. Kerabat-kerabatmu, dulur-dulurmu, keluargamu kumpulke diajak iman yang Allah taala. Saat niku diundang kabeh, saat niku dikumpul kabeh, dikumpulke teng sebelah Gunung Sofa. Termasuk wa minhum Abu Lahab. Begitu dikumpulke Kanjeng Nabi
ngendika sederek-sederek kula sedaya, kerabat-kerabat kula sedoro, seandainya kula ini menyampaikan bahwa di belakang Gunung Sofa ada musuh yang mau menyerang kita, jenengan-jenengan picados napa mboten? Kanjeng Nabi ngendika, umpamane aku kondo mburine gunung kuwi engko ana musuh-musuh penyerburene, kowe iki do percaya apa ora? Semua sedaya kerabat sanak familiar Kanjeng Nabi kompak percaya Muhammad. Aku nek kowe percaya. Sebab e kowe awit cilik mulo sampai kowe mendapatkan predikat al-aminul ma'mun. Wong sing ra tau goro, wong sing ra tau ngapusi wong, wong sing iso dipercaya hanya kamu Muhammad. Semua nyipati, semua dewe niki mau menyaksikan Nabi Muhammad adalah wong sing al-aminul ma'mun. Sampai diulang 3 kali. Seandainya kerabat-kerabatku, saya ini menyampaikan di belakang Gunung Sofa ada musuh sing mau menyerbu, saman percaya? Percaya. Begitu 3 kali baru Kanjeng Nabi menyampaikan inti daripada oleh ngumpul ke kerabat-kerabat kula sedaya, nek saman pun percaya kali kula, ketahuilah bahwa pangeran sing hak disembah, bahwa pangeran sing bener yaiku Allah Subhanahu wa taala. Duduk brahala, duduk macem-macem liyane, pangeran sing bener yaiku Allah taala. Begitu Kanjeng Nabi ngeten iki wau, mulai do pendelak-pendelik. Piye to ki karepe iki? Kok malah arahe kerene iki piye? Abu Lahab Pondok Mamat, karepmu piye karepmu? Sing tok maksud iki apa? Abu Lahab paman kula, kan jenengan podo percaya nek ora tau ngapusi. Saman kan percaya nek aku kira tau wong sing iso dipercaya. Kula kan sanjang, tiada Tuhan kecuali Allah. Sing berhak disembah, sing hak hanya Allah. Niki hak bener, kula ora tau ngapusi. Langsung begitu Kanjeng Nabi ngoten niku, pertama kami Abu Lahab meripate melotot, merah langsung moro. Oh, lek ngumpulke dulur-dulur ki pitok jak ngene iki. Berarti kowe pengowang-owahi apa yang telah dulu dirintis nenek moyang. Awit biyen mulo kene iki nyembahi brahala. Awit biyen mulo kene iki ora ana percaya kejaba brahala iki. Lah kowe kok pengge ado-ado, ora percaya. Dicengging kali Abu Lahab. Oke, tapi Kanjeng Nabi mboten wedi ya cengging-cenggingen. Tembiling-tembilingen tak idik-idik kowe. Ya. Wah, akhirnya terus mulai semakin memanas, semakin panas, semakin kuat oleh mungsuhi Kanjeng Nabi ngantek. Tengene Al-Qur'an dinas satu surat penuh yaiku rupane tabat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla narun dzata lahab wa mru'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablun mimma sada. Niki menandakan bahwa kenapa Abu Lahab ini dinas satu surat penuh krono buangete nemene oleh angas oleh mungsuhi Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi nek diukur cara derajat kekufurane antara panjenenganipun Mbah Fir'aun kali Abu Lahab itu masih dur derajate Abu Lahab kekufurane. Nek Fir'aun ketika riyen budak ngejar panjenenganipun Nabi Allah Musa alaihi salam, Nabi Musa pun tekan daratan, Fir'aun meh kegelep, niku sempat piyambake pengen iman kalian Allah taala, pengen iman kali pengarep Nabi Musa. Tapi ini Abu Lahab mati mun dia mesti ngancam Kanjeng Nabi. Mati niku sih tetep pengen ngelarake Kanjeng Nabi. Wis ora ana ampunane. Mula nek kula ngarani Abu Lahab niku nek najis, najis mughalladzah. Jadi kufur niku kufur mughalladzah. Nggih. Dadi nemen wisane. Sampai tengene mriku dinas piyambake niku celoko sampai satu surat penuh. Nah, pun ringe saya cerita, begitu Abu Lahab modar wis ben ana Kanjeng Nabi sedo, wong sing saleh sedo,
Ana Abu Lahab ya modar wae. Tapi kula niki biyen haji kalih kanca kula Al Ustaz Ahmad. Begitu tekan Madinah, tekan Mekah, mriki kan wah cara-carane bar tawaf, bar sa'i, bar tahallul, wis seneng wis nang masjid ora goleki wong Arab. Tekan wong Arab takoni, Pak, saya mau nanya. Nas'aluka ya Syekh. Takon, "Hei guru, Syekh, wong tua. Takonnya apa? Beri tangkap kuburan Bulahab endi?" Sing ditakoni kuburan Bulahab. Sampai nuku ustaz, ustaz mau nanya ke makome Sayyidatuna Khadijah, apa Yai Muslih Pranggen, apa Yai Syekh Imam Nawawi ngene makla. Takon kuburan Bulahab karmu apa? Petek dek dia. Biar ke kufure kufur mughalladzah. Nah, akhirnya Abu Lahab modar. Begitu modar ringkes cerita tengene Bukhari. Di sana dipun muat salah satu hadis pilih panjenenganipun sahabat Abbas radhiyallahu an setelah Abu Lahab modar niki mimpi ketemu Abu Lahab. Teng mimpi takoni Abu Lahab, kaif halak, pi keadaanmu fil kubur, hal wajatta ma wa'adaka Allah, pi nang kuburan, apakah kamu menemukan apa yang telah diancamkan oleh Allah ketika biyen nang dunyo, apa yang telah dijanjikan Allah waktu nang dunyo. Abu Lahab ngono, bener Bas, aduh wis to hak bener, aku wis nyoto, aku nang kuburan geceki Medina. Wes di gua buki bentino lelek meleh bertupi-tupi serano leren-lerene edan-edan corone ya. Oh ya memper mau kufurmu kufurmu waladuh kwe serano ampunane kwe. Nah terus kwe piye cirit-ciritmu? Tapi ya no untungnya lah, untungnya aku buat ceki karena malaikat bentino nenek dino Senin libur, malaikat kesel. Malaikat terus serang gepui, aku kon tengok-tengok. Terus drijiku ki. Ki tak mut mentu banyu susu. Begitu aku minum air susu, semua rasa sakit dalam satu minggu, gwebuki malaikat, gweceki malaikat ki lenyap hilang. Tapi gua malam Selasa. Yes. Benjut kabeh nek. Terus siap Senin. Sahabat Abbas takon, "Ulaha. Kok aneh? Kowe kan wong kafir mughalladho. Sampai dinas karo Allah taala akan kecelakaanmu. Kowe wong sing celaka. Ora trimo celaka sing trimo celaka. Iki kowe paling celaka sampai Allah tabat yada Abi Lahab watab. Celaka mencit. Tapi kok kenapa? Kowe nek dina Senin kok malaikat sing nyekso kowe libur, malah kowe iso ngombe susu, ketika minum air susu lenyap rasa sakite. Heran. Lah kuwi opo kowe? Dijawab, "Kuwi Abbas gara-gara mbiyen waktu Muhammad lahir, aku kuwi tak sambut dengan riang gembira. Aku ku sampe kencak-kencak nungune kampung, saene wong tak pameri, saene wong tak undang, saene wong tak kandani. Bahkan sangka senengku mergo aku iki ngerti sing ngabari iki Halimah Sa'diyah budakku, siji dekne tak merdekake. Ini rasa bangga dan senangku menyambut lahir Nabi Muhammad. Sing nomor loro, tak kon nyusoni biar pertumbuhan jabang bayikimu normal. Dengan rasa gembiraku, senengku tak bukteke, aku bersedekah. Dek nih tak kei susu, bersedekah wong ikimu tak bebaske. Aku walaupun kafir mughalladho, aku nih dino Senin mendapat keringanan gara-gara iki mau menyambat senang atas lahir Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, sing kafir mughalladho wae mauludan seneng ngeten niki nang kuburan entuk keringanan seksa lho, malah kula sampean
insya Allah ya muslim, insya Allah ya mukmin, raketang ya rotok-rotok beling, nggih umamane. Tetapi kan penuh keislamane, keimanane, mati selalu hidup ya, memaliakan, menghormati, menyambut hari lahir Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakin sak yakin-yakin besok akan mendapatkan syafaatil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Milane Hadrat Syekh Nasiruddin Ad-Damaskus. Begitu mau hadis niki tengene Bukhari, piyambake langsung ngarang siji syairan. Nggih. Syairane ngeten. Lau kana hadza kafiro ja'ad damhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ya. Jadi memang Abu Lahab wis dinas nang Al-Qur'an. Dek niku celaka mencit. Jadi dek niki mu dinas karo Allah Taala akan kekufurane sampai dek niki celaka mencit. Nggih. Ja'ad damhu bitabbat yada fil jahimi mukhallada. Tapi ata annahu fi kulli yaumithnaini yukhaffafu adzabuhu bisururi li ahmada. Walaupun dhewek niki mau kekufurane sampai dinas teng Al-Qur'an sesurat penuh wong sing celaka, tapi ketahuilah bahwa setiap dino Senin dek niki mau nang kuburan dikek keringan siksa gara-gara piyambake seneng memperingati menyambut hari lahir Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gampangi wong Abu Lahab sing kafir mugo seneng menyambut lahir Kanjeng Nabi. Wong kafir gara-gara seneng maulid entuk keringanan seksone. Lah, fama dzannu bil abdil mukmini. Napa malah kula saman wong mukmin? Nggih. Wong mukmin sing kula jenengan acap kali ketika bulan maulid selalu merayakan bulan maulid. Senang dengan Kanjeng Nabi, selalu berselawat datang Kanjeng Nabi. Pasti kulonjengan besok bakal mendapatkan syafaatil uzma mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal. Wa ma dhunnu bil abdil mu'min. Napa terusane kula kesupen. Intine ngene iki mau. Wong sing wong kafir we seneng atas maulid Kanjeng Nabi entuk keringan siksa, napa malih kula jenengan wong sing muslim, wong mukmin pasti binjing bakal mendapat syafaat Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Kalau wong kok ningali-ningali teng ngene HP kula terakhir nih wis. Wonten ing kitab I'anatu Thalibin juz 3 wonten ing babul maulid. Dan berikut dipun ngendikaken waqala Ma'ruf Al-Karhi qaddasallahu sirrah man hayya'a ta'aman li ajli qira'ati maulidin nabi wa jama'a ikhwanan wa uqada sirajan wa labisa jadidan wa tabakhara wa ta'attara ta'ziman li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu Allah yaumal qiyamah mal firqatil ula manan minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Artine ngeten Syekh Ma'ruf Al-Karhi ngendika teng kitab I'an Thalibin. Nek enek wong ya siji gampangane gelem ngumpul-ngumpul ke konsumsi. Saling ngeten iki keluarga besar saking pondok pesantren Istiqomah ngumpul-ngumpul ke dana wis digolek-golek ke napa berkat napa daran napa makanan napa-napa nggih wa jama ikhwanan sederek-sederek diundang tangga tepali sanak family wali santri santri diundang nggih. Nah tetapi diundang niki teng mriki ngene iki wau teng mriku dirias kayak dekorasi kayak lampu ya tetanggane nggih piye sak duwe-duwene sak isa-isane. Kulo sampian sing do teko niat melu ngene iki mau yo sak duwitene klambi sing apik. Nek iso yo nggo wangen-wangen. Mulane pas maca asrokol kan kaya minyak wa tabakhara go bukhur ngobong
aja menyan. Menyan nak ngundang mak lampir. Nggih. Kebukur sing wangi, carane dupa, jangane umroh ne yo. Tengene toko-toko minyak niku enten kados tatal-tatal cilik-cilik, kayu cilik-cilik niku kayu garu. Niku regane niku sak kilo saged 15 juta, 100 juta, bahkan sing sae bisa 25 juta sak kilo. Kulo nek tuku niku mboten kilonan, gram-graman. Wah, biyen kula umroh peho tuku pirang gram, kol obong ambune niku melekat. Mulane niku begitu tinggi naik kan mesti ono sing wetune, ono sing serbane, sing ra gendane sarunge. Waduh, lha kuwi ya katoke sing wangi. Nek wangi melekat niku nek kayu garu. Lah mergo golek kayu garu angel, akhirnya ya ono sing kayu pring, ono sing grajen. Begitu diambok ke, iki kok kaya miri ambune. Nah, wangi-wangi. Nah, lha nggo minyak. Wah, wangen-wangen. Nah, niki memang teng mriki Syekh Ma'ruf Karaghi ngaten iki. Dadi didamel ngoten iki wa tabakkar wa ta'tur. Sedaya niki nyiapke konsumsi, ngundang sanak famili, dikeke oleh engkon dipadangi lampu, dikeke dekorasi ke tempat sing apik, nang kono ku mau yo wangen-wangen, nang kono ku mau yo wis macam ta'ziman li maulidin nabi, semata-mata menghormati atas lahir Kanjeng Nabi. Nek gelem koyo ngene, Syekh Ma'ruf Karaghi ngendika wong sing ngeten iki hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula. Wong sing gelem ngeten iki besok teng dina kiamat akan dikumpulkan dengan orang-orang kelompok-kelompok yang pertama. Wa kana fi a'la'iyyin insyaallah tengene surga, yang surga enten baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serpape napa? Serpape wong kafir mugo maulutane santo keringanan seksa. Lha apa meneh kula sampean sing Islam, sing salat, sing mukmin, sing imane kuat, begitu cinta kali Rasulullah, rindu Rasulullah, membaca selawat dilantunkan, pasti dihormati sing ngeten iki. Besok bakal mlebet swarga wonten ing a'la iliyin. Allahumma amin. Mula dalu niki persis malam 12, monggo insyaallah kelonjingan sing ngeten iki bakal dikuci rahmat, dikai fadhil dening Allah, dan ini merupakan saksi kelonjingan sebagai orang-orang yang mencintai Rasulullah, yang senantiasa hidupi mengharapkan syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun dengan keadaan udan. Ben, bek ngene sithik-sithik ra apa-apa. Sing ngene sithik-sithik ra apa, sing penting entuk swarga daripada nenggone omah delok TV mbek kemul-kemul tapi rentok apa-apa, mending wis udan sithik-sithik lah sing mentuk entuk barokah majelis insyaallah entuk syafaat Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Mungkin niku ingkang saged kula aturaken, nek wonten kelenta-kelentune nyuwun pangapunten, wusana kula pungkasi, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.